Mbak inggih sampun kesangeten to, Mas. Mung adat sabenipun sampeyan niku gerah niku paling boten namung luwe. Niki kok nganti meh setengah sasi. Sampeyan boten wungu saking tempat tidur. Mas, gerai nopo. Saya suwe kula ngematke pendak-pendak. Nuwun sewu wong sampeyan ya wis ora kersa siram. Mboten kersa resik. Anggere kula salini sarunge tenggen. Nuwun sewu tenggen pupu kok enten belang-belang. Monggo saya suwe nek kula wis padhakke pendak kula usap ngangge lenga klentik. Malah abing. Sampeyan iku jane kenging sakit napa lho, Mas? Mbok inggih nek nganti keterus-terusan sampeyan sakit niku wong lara niku kembange ming mati. Nek sampeyan mboten nonton kula aturi menggalihaken Kang Putra. Si Bobby kali si Bernadetta menika. Tase alit-alit. Reng, apa? Aku ki jane tekan kene arep nangis. Wah, anake Bagong iki jenenge Bobby wae. Aku dhewe ya ora ngerti. Oh, biasane Bagong iki nek ngundang mindul ngono. Kuwi jenenge asli Bobby. Sing wedok sing umblen kae apa? Mau bojone muni sapa? Bernadetta. Dengkele atos. Aku ora ngerti biyen jenenge iki tak kethake. Omongane anake Bagong kok jenenge le dhuwur men. Awangen ta, Truk. Kae lho sirahe Bagong ditaleni pentil pirang-pirang kae. Kae gek kena ngopo sirahe? Lah wong e ra gelem omongan kok. Senok dalem Rama. Sing ikhlas, sing sabar ya. Pancen ya sawu wong jeneng urip ana ing alam padang kuwi sok nampa pacoban. Sing jeneng lara ngono kuwi ya tumrap aku mujudake barokahing sing gawe urip. Disyukuri. Dene bojomu si Bagong isih diparingi lara dening sing gawe urip dening sing maha kawasa. Ngucap syukur kuwi ora mung perkara nalika seneng. Ngucap syukur kuwi ora mung nalika waras. Ning nalika kesusahan ya wajib ngucap syukur tegese isih diparingi susah. Apa to kok isih diparingi susah tegese Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Diparingi lara ya Gusti sing gatekake karo awake dhewe. Nek kowe seneng terus tanpa susah, malah kowe duwe rasa kuwatir. Uripmu diuja karo sing gawe urip, mergo wis wegah ngandani karo kowe. Semono uga nek waras-waras terus kuwi ya wajibe kowe kuwatir mergo tanpa diparingi rasa lara. Engko nek ujug-ujug lara, wah wong waras terus ki nek lara teksek. Nggih. Bapak ngendi kok kaya ngoten niku kula terus kelara-lara. Wong nyatane Mas Bagong ning ora nggih awis-awis sakit to, Pak. Iya pancen bocah ndablek. Bagong ki ora tau lara mergo ora percaya karo lara. Ngono. Nggih, ning niki kok mboten purun maem napa-napa. Sega ya ora gelem. Mboten. Biasanipun niku nek esuk senengane jenang sungsum sok entek 6 piring. Niki kula tokake ya ora doyan jenang sungsum. Ora, Dik. Jane larane Masmu ki ngapa? Larane iki kenapa kok sirahe dikareti nganggo pentil kaya ngono?
Waune niku jarene meng mumet separo. Kula ya omong nek mumet separo ya ndase digawa separo wae. Nesu kula dituthuk ketel. Niki lho tesih tatu. Aku ya kurang ajar wong mumet separo kok sirahe kon gawa separo wae ora. Nggih. Suwe-suwe jare mumete rata. Terus sarean terus ngenten iki mboten purung tangi. Anggere kula matke saka kadohan niku wig-wigan. Awake dikukuri. Monggo nek ngukuri awake niku kalih meremlek kaya penak. Saya nek esuk kula tangi turu terus adus niku Mas Bagong niku sirahe ditaleni pentil kali tangane mlebu teng sarung kuwi karo ngene niku. Kuwi janjane iki ora penyakit kok, Dik. Kuwi iki wong crobo. Wong Bagong iki ora tau adus, ora tau ganti, ayo wis penyakite kulit warna-warna. Andan niku dikukuri. Terus sok-sok omong kali kula niki. No. Kula napa, Mas? Wong nyai sik wis lara ya isih gocek lho Mas Bagong niku kula niku ya sok geli ya sedih. Goceke piye? Kukur-kukur niku kali munino no tak andani no. Ndok apa sing paling enak? Lah ya ora ngerti ta. Ya ndok dadar. Duh ngene. Ya ndok ceplok. Mas Bagong muni duh. Terus kula muni, lah napa Mas? Ndok sing dikukur esuk-esuk. Aku iki dagelan nek aku gara-gara karo Bagong. Kok ditokke nang omah. Trembelane lah. Malah dikandake warna-warna. Amake niku ting blentong niku lho, Pak. Kaya ketemplekan emping. Kulite mbekisik niku. Niku nek sedina niku waune enten siji terus pindah dadi enten telu. Sekolah telu mengke pindah enten 6, enten 7 lan sawah meh rata ya ngenten niku. Wah, kuwi jenenge rambak ora kaya. Brabak. Kese iki lalarane iki tekan dindi kok rambak-rambak ora. Wong tuwa nek meng panganan tok. Aku ya ora ngerti jenenge lah. Apa kowe wis anu nyusul Pak Mantri? Mantri kesarasan kuwi lho sing eneng padusunan. Pak Mantri ini udah kula parani mboten tau teng griya. Duka jare teng pundi kula ora ngerti. Jarine nek tetek teng cedak pabrik kotang riane kaya. Ning wis ketemu sampun wis diperiksa. Mpun dikeki salep. Oh. Lah terus salep niku kula singgahke teng dapur. Dapure. Kula nek omong sampean ampun nersune. Nggih, tang dapur niku teng pawon. Lah, saking akeh tangga teparo dienggo sikatan tangga kula. Salepe mau. Nggih. Mas Bagong ora iso tak salepi manggo nyalep spi gusine tangga teparo niku. Ayo wis malah gusine putih-putih. Ale untune we putih gusine. Jane aku tak takon bojomu ki iso. Bapak gerah ora. Aku tak takon karo kowe bojomu ki jek iso jak omongan ora. Saget nek jane niki nggih mok menawa mergo ditiliki tangga teparo kalih dulur-dulure iki terus aleman. Weh, aja kok wis minggir sik, aku tak omongan karo bojomu. Nek wong tuwa omong ora diwangsuli malah tak undangke yo omong dipati mesti jiabut nyawane.
Ampun ngayang-ngayang, Pak Nek ngendika niku. Kula niku nek perkara kelangan Mas Bagong kuwi mboten napa-napa. Ning sing ngopeni Bobi niku sih. Mangane iki bocah niku saya saya gedhe saya gedhe saya pinter saya pinter saya sik Bernadi Tam niku jan. Jane mbiyen sik jenenge sapa? Yang jenenge Mas Bagong ning mboten entuk konangan kalih kakang-kakange mengke ndak diece ming anak Bagong kok jenenge warna-warna ngancane niku. Coba kowe mundur sik. Aku tak guneman karo Bagong. Oleh Bagong aku sing teko karo kakangmu Gareng karo kakangmu Petruk. Iso omongan ora tole. Ora wandan dawa. Nek kira-kira dayane ora nggo apa-apa kon minggatno. Niki Kang Rama Bapak Semar karo Gareng karo Pet, Pakde Gareng Pakde Petruk. Nek bapak entuk mlebu ruangan. Nek Gareng karo Petruk aja. Kae cah mentolo e. Arepku aku lara iso ngentek-entekke apa-apa kae. Ya ora ngono, Gong, aku nggawa kates kok, Gong. Tenan. Heeh. Le opo nanti? Ning ngarepanmu mau. Ora. Mulai-mulai wong lara kok dobake nggone sing duwe dhewe ra. Penyakit to kuwi. Ya sing penting bahane kowe menek dhewe ra aku sing menekke ngono lho men kowe iki kepenak le mangan. Bagong, tolong, Pak. Kowe iki lara apa? Aku ra iso ngrasake awakku, Pak. Aku titip senuk ya, Pak. Bagong. Sing apik nek omong. Ora sok titip-titip kaya ngono kuwi. Kowe iki iso omong kok senengane titip sing ora-ora. Aku wis ora kuat ngrasake sirahku iki, Pak. Rasane cekot, cekot. Senut, senut. Loro tenan, Pak. Lah maune kowe mangan apa? Aku ya mangan sing wis mateng-mateng kuwi. Sing mentah tak takke senuk ya, no. Nggih. Nggih. Aku sing mateng-mateng kuwi wae. Lah terus apa wis ditambani? Wis dituntun undangke Pak Mantri ning ora nggawa sotek. Aku mung dikae salep. Awakmu kok ting groweng kaya ngono kuwi. Aku dhewe ora ngerti kok, Pak, iki maune mung mlenthring cilik. Tak ukur pecah banyu, jebol banyune iki nek tiba ning awak sing waras dadi mbrabak. Loro tenan, Pak. Aku jare sok tok kukur. Dek mbiyen dek urung nyanya. Tak kukur ki penak tenan, Pak. Nawe nyanya ya suwe-suwe perih, Pak. Loro tenan. Awakku panas kabeh. Tensiku tinggi, Pak. Iya. Gula darahku munggah, Pak. Iya. Kolesterolku. Ra iso ngarane kok. Apa jenenge? Kolesterol. Kolesterol kok kolesterol nempel raimu iki, Pak. Kolesterol ku ya dhuwur, Pak. Duh, jan lara tenan aku nek ngrasake kanan kaya ngene iki kok tambane apa, Pak? Tambane apa? Apa kowe mentolo nyawang aku ngeteh-ngeteh kaya ngene iki ra nyambut gawe. Nek aku ra nyambut gawe bojoku mangan apa, anak-anakku mangan apa, Pak? Ku dhewe ya bingung, Bagong. Lanjur kudu piye? Jare kowe iki dewa, Pak. Jare kowe iki Sang Hyang Bathara Ismaya. Mbok ya semedi ra ketang sedhela, Pak. Semedi ya manteng pangestimu. Nek nganti aku ki cilik ora iso mari gedhe, nganti aku ki almarhumah. Almarhum tok ora almarhumah. Almarhumah ki wedok. Soalnya aku udah dikuburan nang kuburan wedok. Oh iya, wis ngeyel ora. Almarhumah
sapa sing ngopeni anakku? Sapa sing ngopeni cintaku seno iki, Pak? Pawe mentala, Pak. Terus kancane gareng sapa? Kancane Petrus sapa nek gara-gara? Apakah hanya sampai sekian cerita dari kesuperheroan ketua pemuda Karang Kedempel, Pak? Apa kowe mentala, Pak? Kanan kaya ngene iki aku tutulana, Pak. Omongane serat cetha. Iki wis meh setruk. Waduh. Rumah saku kok gara-gara wong cilik kok malah dibodeni penyakit to. Penyakit iki ming awake teng blentong kaya ngono kok. Nanti tekan setruk barang. Kula nyuwun dipun tulungi, Bapak. Kula ingkang putra mantu pun senuk nyuwun supados Mas Bagong menika dipun paringi saras, Pak. Semareka den prayitna. Semurir seko balik. Tetioni kondoyoni trisonyo purnomo sasi kilar-kilar aneng tengah latar milang lintang bimo seti bilang lintang bimo sakti ing hong hong sigura patrap semedi kilurah noyon toko ya kilurah Semar sarono astuan dumuk kunjunge lamun kilurah Semar wes dumuk kunjunge tegese kilurah Semar duwe gawe manengkung ngersaning wangkang mohonoso meminta dateng pangwasaning poro jauto naliko semanten ing ing Kelurahan Semar dewange Jawantah sak ciptane dadi sak sediane ana nembe telung kedheping paningalke mawon sampun pikantuk sasmita saka para Jawata jugar ngene Semedi Kelurahan Semar Bodrono yang angkul lumayanipun ingkang putra nengge Kelurahan Bagong titiyone gandayane trisanya trisanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar ong ong kilar-kilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti ong lagi ini mayar bareng aku gelem Semedi rakit yang sedih lo ono risik sing tak tompo dumeling suara yang tanpa wujud jarene Bagong iki iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to sarandunging awak kuwi dileleti utawa di borei nganggo kuwi ya kuwi tlutuh kajeng seta. Tlutuh kajeng seta. Tlutuh kajeng seta. Kuwi apa, Pak? Aku dhewe ora ngerti. Ning sasmitane pancen ngono kuwi dene anane kuwi mapan ana ing kahyangan. Mula wektu dina iki sapa sing kira-kira iso munggah ana ing kahyangan nyuwun kalawan Bathara Guru ora ketamung setitik wujude tlutuh kajeng seta. Iso dadi srana nggone Bagong kuwi waras, waras wiris bali kaya wingi uni. Nala gareng waduh oleh tekan kahyangan iki lho paling munggah ndo rante iki lho. Awi kangelane mbah ndo sikilku becik tanganku cekot. Nek munggah ndo biasa wae benake sound sisteme aku biasa, Pak. Munggah ndo rante iki ya dhuwur tenane. Ya aja aku ambek Petro pas apa? Petro kowe mangkat to. Aku sih diperkara karo Bathara Indra, Pak. Perkara apa? Pokoknya ana masalah sing aku kira iso tekan kono. Mula nun ngapura nek aku kon munggahne kayangan paripaksa aku ora iso. Apa mistu dawuhe bapak? Lanjur sapa sing arep munggah ning kayangan? Bagong, jamune wis ketemu tambane wis ketemu ning ora ana sing wani munggah ning kayangan. Wis nek anu ora sadha munggah ning kayangan wetreng truk. Wis aku nengno wae. Wis aku ben batang nang kene, Mas. Ampun ngendi ka kayangan, Mas? Meneng ana keplak sirahmu. Iki perkara aku karo kakang-kakangku.
garang Petruk Bagong bolak-balik anu, garang Petruk tok Bagong ora. Bolak-balik anggere ana perkara, bolak-balik anggere ana masalah, aku mesti bantu lho. Neng kowe kok ngono karo aku? Kowe ngaku aku adi lho, Rek. Kowe ngaku aku ki adi lho, Truk. Neng bareng adine ngatang-atang kaya ngono kowe mung dijaluk tulung kaya golek tamba wae kowe ra gelem. Oke, ra masalah. Saiki ketok njaba jerumut, kedung jero iso dijajaki, ati meneh menungsa sapa sing ngerti. Nah, nek omongan iki tangi ndak idune kelek kabeh. Aku saiki weruh gedhoamu. Aku saiki weruh lambe atimu. Nek kowe tekan kene iki niate meng arjo nangisi aku ning ora budi daya supaya aku waras. Mau rasah rene ra apa-apa. Aku ra butuh tok tangisi ra masalah. Sing tak butuh iki wong-wong sing peduli karo aku, sing iso goleke tombo karo aku. Nek meng urun nangis wis jagat iki wis okeh banget tak omong. Teko ketok nangis. Engko bali raine wis cengengesan. Ngono kuwi pirang-pirang wong musipate kaya ngono kuwi. Mula nek pancen ora ana sing kira-kira budhare kayangan golek apa mau-mau. Tlutuh kajeng seta. Ketoke kowe gawe-gawe, Pak. Ora. Iki tenan. Iki Sasmita sing tak tampa tenan. Tlutuh kajeng seta. Tlutuh ki minyak kajeng ki kayu seta. Ngomong minyak kayu putih. Ora beda kuwi tlutuh kajeng seta kuwi kaya ngono kuwi. Wis. Nek pancen wis ora ana sing gelem nyang aku sing arep nyang. Nek ya kuwi Pak ikhlasno. Nek awakku kuat tekan kayangan aku tekan kayangan. Nek awakku ora kuat tekan kayangan. Ilang-ilangan dok siji ikhlasno. Kowe kelangan anak dina iki Pak. Kula nderek nggih Mas. Pokoke sebaya mukti sebaya mati panjenengan nek nganti minggah teng kayangan mboten dugi terus sampeyan sida teng mergi kula ya sudo salira. Lahir batin nggih. Lajeng pados priya sing kersa nyuduk kula. Wong wedok krocok bendho. Ame ngarep nglalue ndadak nganggo teke sapa-sapa. Penakes ora. Arepe dhewe. Aja kowe rasah mangkat dhewe. Ora, aku arep mangkat dhewe nek bapak anu gareng karo Petro ora gelem do mangkat tekan kayangan. Rekat lampaing rata tanpa antara. Prateng sukuning argeram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Dereng kantos parpa sami Bawacana. Katrenjo. Rawing para Pandhawa Wahnata Ndrawati karya kagiat sangya para panakawan wae. Mintanaken dewi kramaniro kang kumitran ing asto. Kang kumitran ing asto aneng asto. Sinuwun Darawati rawuh, Sinuwun Darawati rawuh, Sinuwun Darawati rawuh. Kakang Semar ya. Wilujeng lho, ya. Pamujimu slamet aku, Kakang.
ora liwat pudya pangastawaku wae konjuo. Ah, sampean niku bahasane kok malah neratap-neratapi ati kula. Kabar sing tak tampa jare Bagong loro, bareng tekan kene lah kok maune tengok-tengok urung aku teko terus ngledak. Mbok pangku kuwi jancane Bagong kuwi loro tenan apa ora? Pancen ya sakit tenan saestu. Wah. Yen ben gawe-gawe kisruwe para Pandhawa. Lah candhae tak buange dalan. Nyebane ben etok-etok. Buang mawon. Wong loro kok iso jabut jenggot. Kakang Semar Bagong menung apa kakang? Bagong mbok tangi. Tangi ndaramu rawuh. Ndaramu Ndara Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka rawuh. Wah, ana pengarep-arep iki. Nek ndara-ndarane Bagong iki ngepreksa. Wah, ya truk ya. Apa ditampakke truk? Tak tampakne dhewe. Wong ngono iki tok tampakke atok kiyak-kiyuk tenan. Cah nekat iku. Bagong, dalem. Jarene kowe lara. Nggih, pancen pun kula pasang teng prapatan-prapatan. Pun kula pasang teng pertolan-pertolan kula tulisi Bagong dalam keadaan sakit. Iya. Aku nalika semono nedengar mlebu ning tengahing alas, lah kok weruh ana tulisan ingkang dipasang ana Langgung pro sekawanan yen to ngandhake Bagong nandhang loro. Jebul kuwi tenan Bagong. Nggih, saestu lah witekno wis lara 3 dina nublas ra ana wong nileki. Mula nggih kula umumke. Ora jane kowe lara apa? Kula niku mang wis padhake to, sirah kula kareti. Kula nganggo pentil kaya ngenten iki. Niki rasane nek dicopot pentile nang macenot-cenot. Kaya arep jeblug-jeblug kok sirahe. Lah iya lah dak kok dadi awakmu ting krabling kaya ngono. Kuwi kena apa? Kok abang-abang kaya ngono tok ukur mesti? Nggih. Apa enak banget e. Anggere magruk ngoten niku teng pikiran mak pronyang-pronyang. Wah, penak tenane jebul mboten ngerti nek kula ukur ngoten niku jebul. Babra ngene tekan pundi-pundi sak awak ngono kabeh nggih. Lah terus sapa bapakmu wis mbok didaya golekke tamba niki wau bapak Semedi mbok ngapusi napa mboten nek ketoke nggih merem nika gayane umaumi terus ngendika wis kecandhak aku sing entuk sasmitaning Jawata nek Bagong iso mari waras wiris iso melu pementasan pergelaran wayang kulit. Waton Bagong goleke tampa ya kuwi ingkang aran Tlutuh Kajeng Seta. Lho. Tlutuh Kajeng Seta Kang Semar. Nggih. Niku sasmita sing kula tampa. Lah dalah. Lah banjur sasmita mau apa pancen iso ngandhaki yen to Tlutuh Kajeng Seta mau mapane ana ngendi? Miturut sabda utawa wangsit sing kula tampa mapane enten kayangan. Niku papane sakiwa tengening kawah Candra Dimuka dene wonten ing mriku dipun tenggo wujudipun yaksa. Sinten mawon boten iso caket kalian wujuding kajeng utawi Tlutuh Kajeng Seta kedah saged ngasoraken yaksa ingkang tenggo kajeng menika. Ana buta ingkang nunggu kayu mau nggih. Mongko kula nek utusan Gareng Petruk mesti ora bakal iso ngasorake kali buta sing tunggu kayu niku. Mbok menawi ndara wonten krendeking penggalih. Ngantengaken sariya carira madosaken tamba anak kula Bagong ndara. Premara remangus wong yang ngambrengeng. Kati karunaning kaswase ngong yaning marga memalat kong yo jagat maestro karo wayah loro jagat loro nggih
Apa Setyadi saguh ngentengake saliramu? Ngopo ya tombo kalau kanggo Bagong? Wah, saguh. Arjuna semono go saguh. Nggih, Koko Prabu, kula sagah. Bagong kowe krungu dhewe kesaguhaning bendaramu. Alah, dan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene ndara-ndara kula ndara werku ndara-ndara Janaka ingkang sampun sagah madosaken kula jampi mboten kaya kakang-kakang kula. Namun ora ndek beras wae mara tenggen kula. Namun ora ndek probya mara tenggen kula nek dijaluki tulung medho teng cengenges. Sajake do seneng nek kula niku tekaning pati sajake do gumbira artine. Ya ora ngono lho. Rasa omongan. Amut ndasmu. Awong cangkeme we lara ngono kok kan go ngemuk. Name ndase gareng we cukup. Wes mangsane ora sapenake dhewe ora. Matur nuwun karo ndara-ndaramu. Matur sembah. Sewu nuwun nggih sinuwun sinuwun. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Kula antosi sampeyan teng griya kula niki nek pancen ajeng madoske tamba kula ampun lali lho. Telutuh kajeng seto ampun diwalik seto kajeng telutuh mangke ndak ora ketemu telutuh kajeng seto iya Werkudara eling-elingen iya telutuh seto kajeng lah aku wale telutuh kajeng seto iya telutuh kajeng seto Dara Janaka ampun kesupen nggih nek sampean iso ngasorake buta sing lek kandha bapak tunggu kayu niku sampean iso nggawa Telutuh niku kula saged waluya nirmala temajati jati temamulya. Dina iki aku njaluk pamit Semar, njaluk pangestu. Ngatos-atos Kakang Semar aku njaluk pangestu. Ngatos-atos. Kakang Semar aku tak jampangi lakune adikku sakloro. Nah, kula pasrahke bab katentreman tuwin kesarasaning Bagong Kendara. Aku begitu ndara werku ndara Janaka saguh goleki Telutuh Kajeng Seta mau. Rasane awake kaya waras ya meng kulitku sithik crekit. Ayo engko. Nek wis dileleti kuwi bakal mari kok. Apa sementara dinehi minyak rem bae. Kowe kok saya wis saya atos ta, Tru? Hah? Apa ana awak lara kok dilolesi minyak rem? Jare mbiyen iki nek dinehi minyak rem iki malah mari. Kuwi ra tuta, tatu. Ora tatu. Ha. Ngono lho. Nek tatu iso mari. Ha iki ki apa mbuh kaya nek dinengke nek kena keringan kae lho, Tru. Heeh. Rasane mak cekit-cekit-cekit. Kuwi dikukur penak banget. Engko gek nganu gong. Oke, kowe iki mung janjane mung penyakiten kadhasen terus aleman. Kadhasen matamu. Aku ki wong resikane. Arep aku ora tau wados, ning aku kerep sabunan. Lho. Arek kudune adus. Oh iya, Deng. Maksudku arep aku ora tau sabunan ning aku kerep adus. Aku walik. Wah, kowe iki lara kowe iso gawe bungah, Bapak. Ambok lara terus tak gajul wetengmu lho, Men. Seneng nek anake teng benyine, ha. Ya ora. Nang kowe ra ya iso gara-gara to, Bagong. Iso, tak usahake. Kan gara-gara ya abot tenan. Ora ketang aku mung gabung-gabung karo Petro karo Gareng. Aku tak mangkan, aku tak mantolan lho, Pak. Kok dadak mantolan? Aku isin awakku teng breleng kaya ngene iki. Teng klireng ngene iki lho. Ayo. Iki meso nggon awak ketok ngene iki siji-siji. Lah duduye, Tru. Sing rembuyung kok.
aku mbayangke kowe gila, Tri. Aku mlo nek lungguh nek seneng nang aspal to. Heeh. Nganggere bokongku tak obahe kaya dikukurke lho, kru-kru. Berarti kowe nek esuk sore-sore jam 3 sok tengok-tengok nang aspal, gayane udut-ututan kae ngukurke kuwi to. Heeh. Kena anget iki mak ceki-ceki-ceki-ceki. Asli, nek ora percaya takono Kiswan sing tau. Wes. Pak ketularan dhewe po ya aku. Wis tau. Wis tau nganggo sandangane apa urung? Urung yakin aja jujuk aku nganggo sandangane dhewe. Nek wis nganggo ketulo mega kuwi ketularan iso liwat keringet. Aduh. Iso liwat keringet to? Iso. Wah. Wah, iki perlu didelok terus. Heeh. Kang Rep bojone Kiswan wis wig-wigan aku iki. Le timpoh wis ora betah wis nenang ngene. Eh wis ayo padha netepi kewajiban karo ndongake ndaramu men entuk kasembadan. Entuk asil. Nggone nggayuh ya kuwi tlutuh kayu putih. Nah kon nangan wae. Kluto ya kuwi kajeng seta. Ah ya wis muga-muga ndang entuk gawe aku ndang waras ya Pak. Iya.